Iki men, lek awakmu duwe dulur sing sikile semakin susut semakin cilik men. Ndang kewenang Satria Banyu Segara men, bendang waras men, sikile bendang iso gede meneh men. Lek ambek ana tangga-tanggamu sing sikile sing semakin cilik men. Sing sikile semakin cilik, mlakune semakin pincang, wis ndang kokonan rene kabeh men. Ben diterapi Satria Banyu Segara ben ditotok sarap men, bendang waras kabeh iku tangga-tanggamu karo dulur-dulurmu kabeh men. Masalah biaya sak ikhlase men, sukarela. Awakmu sir nguwehi karepmu, sir orang nguwehi ya karepmu. Iki tak kei nomor WA-ne men, 085348595727. Wis ndang teleponan wong utawa ndang SMS-en ben awakmu ndang di-Sherlock, ben ndang diwenehi alamate sing lengkap bek men. Wis dulurmu utawa tangga-tanggamu kabeh sing sikile cilik-cilik sing mlakune pincang-pincang sing angel-angel iku dan kawan rene men ben waras kabeh men sing kanan apa kiri? Sing kanan iki men. Ini kan semakin cilik niki Bu. Nggih. Nggih. Pokok pun minum es nggih Bu. Mboten. Bismillah. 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 Sampun Bu.